Ayo sarapan bolo, sarapan mangkat kerja. Ben semangat ngadepi kenyataan bolo. Kerjane semangat, wetenge ora kemruwu. Nah, wajib nih suwi sarapan bolo. Ora masuk angin. Menune iki to bolo. Canane we. Iki tempe goreng bolo. Tempe goreng. Ono kering tempene, iki sayur lodeh bolo, tempe kempus goreng. Iki tempe kempus goreng jos. Iwak asin bolo, iwak asin. Cicipi sik bolo ya. Isi warung andalane Mbak Sri depan Polsek Cepiring bolo. Warung siap saji. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Habek bolo, habek. Mantep bolo. Mantep. Sayure panas, segone panas.